Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saatnya kita sholat idnah majid. Kita baca dulu takbir bergema. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. La ilaha illallah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Walillahil ham. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. La ilaha illallah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Walillahil ham. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. La ilaha illallah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Walillah ilham. Alhamdulillah. Nyolek. Oh, aku suruh nek ping telu adik nyolek. Wong nyolek. Lho aku ki ngene lan duwe ilmu kok bondo. Ngene kan Allah Akbar bergemane kudu ping telu aku dicolek. Lho mbok akeh yo ora apa-apa kok nganggo mbok colek piring. Ora masuk blas kok kuwi. Mas guys, menuju sholat. Rafa masih tidur. Montornya tetap make Vega. Karena Pak Javik suka Vega. Mau ngejek turun Rafa. Terus buka-buka jenangis di sik. Oke guys, berangkat kita melakukan ibadah puasa. Puasa sholat Id. Nana teko ndak apa? Teko ndak apa? Cuma. Piye Mas Sale? Alhamdulillah ini yo umat nang omah yo ngono kuwi lek nek ngati umat. Jane wis periksa nah. Terapi terapi neh kudu nijian. Iki mbak, ini wong nggone. Wis roro. Minggu. Ya
Iya, Pak. Sere. Lek mantar lek kok ya Allah. Kenapa ya? Oke guys, hari ini sholat Idul Adha sudah selesai. Melaku ini melaku semuanya. Pak Japri numpak motor. Mbak Ju. Oke kok ya Pak si sholat ini. Ya ya ya, dada. Kali wis teko. Alah urung abdang. Wis teko iki, guys. Wah. Sapine rong teko. Duh, mbak bar tekan sapine. Sapine nang kono iki. Dene dicek. Heeh. Gurine lho. Lene dicek. Kau nak apa sih kang? Kerasa nggak patok? Gak sah. Wong mesti patok. Dah, bosku. Nanti cencang dek, cencang neng kau nak apa sih? Tanya nak kopi dicek ya. Sabar alus, sabar. Lagi anu guys, sabar alus. Ya mas, kau pergi ke Mbak Mur ya? Nah, ape pengambilan sapi Mbah Gaena. Kes. Alah. Bandane ora ditutup, dirampok wong iki kok. Wis to, iki bondo anger ora ditutup yo. Ngono mau, guys. Oh, udras-udus neh, lho. Gak percaya nek ditutup gak percaya. Wis ngono ae. Lah. Nang desa kira anak rampok. Wes to, aman. Usah aku. Aja kaya wong anu. Aja kaya wong pipis. Tatangi telah tak kok ngidul aku. Sing rubono kok tatangi tak kok ngidul. Kene bar aku. Dindo mung akeh iki. Ayo mak kau. Enggak mau mantar. Oh, laku kesuwen eh. Kulo super suro gendong Pak Super. Cek gendong Pak Super. Apa engkor wis. Pokon gendong bereng, guys. Wis guys, kita menuju angkasa luar. Metu ndi Pak Sabine? Go metu kene kena iso, Pak. Mubeng. Duh, ki wajibnya untuk makan dulu Pak habis sholat iki. Guys. Ayo. Ki Stanley selek dan sen. Stanley se yo mari yo. Stanley se ngeri lek dan. Ayo. Haji Maimunah. Mu. Guys, berangkat pengambilan sapi. Apa ini lho, Dek? Coba jadi itu lho, aku watak saiki yuk dulu, nek mlaku. Tenang. Kok robot mlaku. Ting. Ini tapi sehat. Aku ngger sehat ini seneng nih. Saman. Bahan pemerintahan. Bahan diperintah. Angger sehat iki bahan perintahane Lek Damis. Ayah kae. Jret ayah kae. Jret suwen kuwi wis. Bahan perintahane Lek Damis yo kae. Ting. Saiki wis mlaku. Just
dipok kawan. Wo. Lah bare sok apan kowe ape mangan iwak. Yo yo. Mendem dhisik ya bareng. Ya mendem dhisik. Putuk engko yo, Pak. Ndek, Pak, ndek. Ngiki, ndek Bang ngiki kaget tak panggul. Pak. Enggak barengan. Pak. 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 Ayo, kita pindah. Ayo, Rana. Ayo, Pak. Ayo, Pak. Kita jalan-jalan ke arah ini. Iya. Wes. Pak meneng dia, lha apa? Sak bingung dijak nangis. Dadah. Kok kok ya. Ayo pi. Rene pi. Lemu yo. Lemu kok. Iya ya awake lemu guys nek ngene. Piye? Metu cepetan kok guys. Lemu guys. Guys berangkat ya. Metu gere bakaci kono lho. Iya. Iya rana ero do. Yes. Bisa. So sa uang so. Wes modene lah kare. Iya Pak, kok ndang parani Pak modene Pak. Apale? Salim, Salim sama Lek Damis. Salim mah pinter. Cedak. Pak Eko kok nyaca. Pak Eko kok nyaca. Ya lah, cocok kah kuwi. Pak Tohar. Guys. Wis aku tak menyiapkan apa yang harus di apa yang harus disiapkan, guys. Wis tak toto-toto, guys. Wis, nangis. Ojo nangis, yo. Yo, sapi di swarga, no, ojo nangis yo. Iki sapi konggo niki kene guys, iki nangis. Aja nangis. Ya. Oh, lho Mbah Mutine wis ana. Wah. Wis kate. Wis rubuh. Kendel ya. Aja nangis. Aja nangis ya. Anu. Anu. Anu nek
gak ngono kuwi engko nek dibeleh ngono kae kena kopi re. Gak oleh. Kena darah iki yo gak oleh, beleh yo gak oleh. Tahu kena dular kuning. Ular abang langsung. Jadi nek gawe-gawe ngono kuwi yo kudune yo delok. Oh, iki nomor 1 gini berarti. Nomor 1 diprioritaskan iki. Heeh, iki terus ndene Pak Alun. Lah kira wong jake ndak tak celuke wong-wong biasa. Wis gak kudu ngalah kekutungan guys iki. Dawul-dawul. Celuke guys wong-wong iki. Mungkin nomor 1 kok ya kudu esuk iki guys. Nomor 1. Oh, dibelehno nomor 1 karo tukang jagale ya di nomor 1. Kita kan melebihi ngono e ben sithik. Oh, guys. Ayo dibeleh. Dan. Dan. Ayo. Ayo wis dibeleh kalo. Wis dibeleh nomor 1 kok. Yo. Hei, nomor 1 modene ya wis rono, anune serono. Ya wis sapa le. Ya. Jati-jati nang. Iya, guys. Lah tampar ini kok jero kene mbok mbok siapno nang ndi le ape dinggo ora oleh ngono kok iso bingung tampar. Lah kae nang ndi le? Lah. Gede ra neng kok. Wis tak ada dhisik gawe kopi. Sri bikin kopi urut tak pateni mau bulak-bulak. Iya. Cetek, engko cetek no. Lon-lon ae. Nah, oke. Mbak Mor sudah datang. Wes guys iki. Tukang rajange wis teko, guys. Rajange siap, guys. Enggak enggak. Pokoke ngene. Enggak kurang daging kowe lho ya. Deni baru ya kenek Bandunge. Daging renek baru iki. Baru renek daging. Blas. Blas renek daging. Sapine iki lho. Arnane kuning. Sapine ayah iki, guys. Iki duwe akeh kok sapine, guys. Yo. Tapi nau nangis ora? Gak yo jo nangis kok. Nangis piring gak masuk blas nek nangis. Wis guys, kaya dilulangi dhisik, guys. Wis. Ngono. Kalau rotine dipangan. Iya le. Cah kene kok mbek padak cah kono. Ijek kan ndek jero ya ijek. Stok lama masih banyak. Eca ngatuk Eca. Eca mau pulang ngatuk dulu, pulang. Sambal pecel. Mbak Mer sambal pecel ae, Mbak sambal ijek, jangan ijek. Goreng tong. Lagi anak godhog dondong lho, Mbak Mer jane mung goreng entong. Iyalah. Dikene lek dagingnya. Apa tuh yang sapi? Tapi nanti pentol buat tuh yang.
Nek di kayak pentol. Iya, kok engko di di blender no. Nggih ngapa niku ngene ngene. Delah kopi ngombe kopi dhisik, di kopi ni. Mbak. Aku gak ngombe, Mak. Kenapa? Ya cek barat sih gak makan aku yang mau ngombe teh. Oh. Nah. Tinggi. Ya wis tuwek tinggi mbok iki. Berarti anu bos e kono ya prai kok. Prai kabeh Mak niki wong kerja iki kok. Oh ya wis. Kabeh ya. Lah ngene Mas Dimas jeneng apa Mak? Ya saiki padha. Iya. Mas diterno dik wis diterno anu Mbak Sumini wis diterno dik sore sapine. Yo. Heeh, wis diterno. Iya. Nggih, sore kudu dipendeti dik wingi. Padane wong nyembelih iki kudune ya bare nang salat Id Mak korban kuwi. Wis mantap, mantap, mantap. Lah, aku ngeling dhewe. Tebene iya. Wis kepedhung ngiling dhewe-dhewe. Kelas e. Kalau Mak kelas e kono akeh. Njero kono lho. Kene. Iya. Wis, guys, kena ya. Oke. Okay.